تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك وملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يؤذب عذابه أحد. Siaran langsung. Dari siaran langsung. Iki ke kulit anu, Mbak. Kok anu enek. Munggah. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu ini rumah saku kok. Tapi ki kaya piye? Garis, garis. Wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqna al-insana fi ayahsabu allan la iki ki ngidhasare yo yo ireng watu ireng lho Pak iki ngidhasare watu ni yo ireng watu alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain falaqta hamal alqaba wama adraka mal alqaba mbak mbak qaba tot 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 ya mbak peng to ini oh mantep e rene ngene makanan alamin aman sampean gawe topi yo inka ashabul maimana patune anu alladzina kafaru bi ayatina ashabul mashama nemplok urep urep iku bismillahirrahmanirrahim iki lek ngarani apa sing lek isik cilik ke kremes kan urep ah wan qamari idza talaha wan nahari idza jallaha iki wal laili idza yaghsha ya tegaliku rawa ini lah ini cari kiwa urep lo iki wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fuduraha wa taqwaha qad alhamaha. Tapi kuwi kuwi ke cara anune duduk-duduk sing dipangan sing dipangan kan sing putih e. Jerone daginge iku kan cara srong kuwi sik nemplok kate lek ilang ki. Ilang kan bro. Wis ora gelem nemplok. Wallahi wasuqaya. Apa? Fadandana
ذنبهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Yo kae lho, pokok iki sing metu metu berliane. Apa ne kae? Cine. Wanahari idza tajalla. Wa ma khalaqa dzakara wal unsa. Dadi cepak iki kasur. Kon turu. Iki koyoke kasur sing kasur ngasean. Sing anu iso mlaku kae lho. فَسَنُ يَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ قَلَّ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُ يَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا نُطُبِي pemandangan kuwi api-api pantai ini kan resik. Bangun iki ora kaya ora tau umure. Tapi watune beres. Ngarep kae malah luwi rong. Wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, Mbak. Wattini wazzaitun. Wa turi sinin. Wa hadzal baladil amin. Laqad tanggapi, Mbak. Ketok. Aku lewis mulai kita. Si kene nek kene mripate awake dhewe sik silau. Satri teko ngendi kuwi? Ora tak sauri. Dicak ora. Dicak gendem.
kana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana. Kene kene, Mbak. Ara'ahu istaghna. Inna ila rabbika ru'a. Ara'aita alladhi yanha. Abadan idza shalla. Kamu ndelok nang Google ta, Mbak, iki? Nek anu